Iya, gentenan sindene pirang-pirang no. Ya diaturake mbaka siji. Sapa sing kepareng tok? Aturi. Mbak Tatin. Ya. Ayo Tin. Aku jane rada wegah karo cah iki. Lah ngopo? Gara-gara mau bengi aku mau esuk njaluk masakan karo ibu-ibu sing masak ning transit kono, Bu. Kula damelke cap jahe nggih. Gule kok bis mawon apa, Pak? Waduh. Wis nganu apa ya? Ganti apa ya? Iya. Ayo. Jumeneng gawe wis. Gelem mboten? Gelem wis. Anane kuwi ya. Nek ra gelem aku gak ngadeg. Ya ngadeg kok. Ya. Sinden galake ra umum iki. Nah. Ya. Wis ora usah bahas. Napa? Ora usah bahas gule kubis. Ya. Terus bahas apa? Wis rasa dibahas liya-liyane aku ora seneng. Bahas Lemeteng Oriza? Bahas Lemeteng Oriza ngopo? Mboten nek kula ora ditekoni wayahe apa ngono. Awang kowe ora ngopo-ngopo kok kowe ora meteng kok kon nekoni. Ya nek pengen meteng kaya Riza ngono. Maksude kowe pengen meteng kaya Risa. Nggih. Ayo omong bojomu kok omong aku. Ayo carane tipsnya itu lho. Oh nek anu metu wedok. Nggih. Miring iwa. Miring iwa? Heeh. Terus nek miring nengen? Miring nengen metu lanang. Nek mangkurep? Nek mengkurep ya paling banci metune. Lah piye? Ayo kowe wong kowe iki dadi kanu kok pertanda. Wong mancing kae wewe nek mangkat kudune ndelokke sik wedok kok, Dit. Lah kok saged? Wong arep mancing kan nek mangkat ndelokke sing wedok. Nek sing wedok turune miring nengen ling nguncalke pancing saka tengen. Oh, nek wedok turune ngiwa ling nguncalke pancing saka kiwa. Oh, nek sing wedok turune mlumah rasah mangkat mancing. Iya. Apa? Nang omah wae mancing sing wedok. Iya. Lah oleh apa? Embo. Udu iwak, apa iwak? Ya embo. Wah, kowe iki ngisru-ngisrui. Lah mau tekan lho. Ayo oleh ya ora ngerti kok ya. Nek tambah wae pripun? Nek tawa mau diglundungke tiba nengen lanang, tiba ngiwa wedok. Nek diglundungke cementel? Lah to, pertanyaane aneh to kuwi. Lah ya kan glundungke iso terus glundung cementel nane wondo dadi apa ya? Metune ya bayi tuwa. Bayi sing rupane wis ting telu. Sing mayang wawawan nggih. Heeh. Ora usah ngomongke bayi mesake Orisa aku ndak pikirane nglambrang. Wong ibu hamil ki aja pikirane nglambrang. Malah mikirke sing ora-ora. Lah ming tekok lho. Iya. Ya tak wangsuli to tekok tak wangsuli. Nggih. Pak Wondo. Ya ki hari kedua pentas nang kene. Ten Wono Kasihan. Ya Wono Kasihan. Ya. Kene piye ibu-ibu kene mau ya iso gawe geblek. Napa nggih? Oh, Kak kula mboten dine. Lah kowe le transit nang lor mulane ya ora diteri. Lho kok ora diteri anggepe apa? Iya, esuk-esuk mau ya mak iya. Gebleke napa? Rupane napa? Putih, ayo putih kaya geblek Kulon Progo. Heeh. Paling ya tetep enak ngono aku. Gebleke sapa? Geblek mriki kalih ngen kula. Ya urung karuan wong nyatane mau ya dipangan wiyaga-wiyaga ya entek kok. Karep mau wiyagane. Do seneng. Jasa tak gawe geblekku ya, Ca. Entuk apa geblekmu dirayah wiyaga semene? Lho, geblek nganu lho, telo lho. Lah iya, lah nek kowe nggo sak plastik rak mesti dirayah to. Wong anggapmu pikiranmu ki kotor ora. Geblekmu geblek. Aku arep ngenehi Pak Wando wae kok wi. Men dimut wae. Ora ndek untu. Iya. Kowe kok sajake wis-wis kowe kepencut lho Den. Kok mau ya wis anu e. Wis ngapa? Terus terang nek jarine jatuh cinta ngono iki. Karo sapa? Kalih kula. Weh, la ilah. Piye ndo? Tenanan piye ndo? Neranyak kowe karo. Lah jare cintaku ngono e, mau aku ya wis cinta. Kowe karo iki apa? Niku nggih. Ayo karo iki ta? Nggih. Wis rabinen tenan. Lah napa? Wah, sesuk kowe nek meteng laire wit gedang. Kok wit gedang? Ah nek wis tuwa kaya ngene iki arep ngopo? Ah niku ki ming tuwa ketoke fisike tuwa ning umure ora lho. Ora ya padha aku 47 iki. Ah kok rupane ya jan tuwa ya. Iya, ah iki nek nang mburiku kan nampani gas terus, iya. Dadi ngrusak rai. Awang ngene tengah wengi ngono ngangkat bokong ngono dus.
Terus kono waduh mati aku ngene raine ting telekuk iya. Berarti nek arep delok wujude angin mau ya kaya kuwi ngono. Oh, kurang ajar. Nang kewen to. Nek jupat jabu ora goleki kowe wis. Ketake wis jupat jabu ket mau lirak-lirik aku terus e. Ha ya pen ya. Ora ngono kuwi nek nek mayang ya apik tenan nek cekelane janjos. Cekelane sapa? Wanda. Wanda ki ora kok cekelane, nyekelke kowe baut kok dek iki. Iya. Nyekelke napa? Nyekelke BPKB sertifikat. Iya. Nggih niki napa pamandutane? Terserah kowe, kira ana pamundut tak dilane WA sik, Tin. Ya. Mbok menawa ana sing mresani nang lumantar streaming akeh sing padha nyuwun, ya ana ya, Mak. Wo, wah Pak Dukuh ki ya aneh-aneh piye. Lah pripun? Request Sekar prei kanan kiri iki mesti lagu piye iki njur lunga ta piyaine? Iya. Hah? Prei kanan kiri bareng mboten nggih Pak Dalang. Ah iringane sing mboten iso, Pak. Iya. Prei kanan kiri. Prei kanan kiri tengah mlebu ya cilaka. Ah iya ya, Mak. Matur sembah nuwun ya. Iya. Napa? Liyane prei kanan kiri Pak Dukuh sing nyuwun prei kanan kiri iki. Iya. Ora nganggo keyboard kok. Ngaturke apa? Sakarmu. Ya. Sing gumyak napa sing? Sing gumyak mumpung isih sore. Ya. Gumyak napa nggih? Enten pamundutan Pak Bu napa? Malah hahe. Niku mboten enten tempakane jenengan. Piye? HP-ne. Piye? Napa? Jambu alas sapa sing duweti? Yo, kapokmu kapan wis? Jarum-jarum. Senengane jarum-jarum. Anggere seneng tawa ya ngono kuwi. Wis manut kowe wae ya. Engko bapak-bapak ki men padha midhangetake ya. Riyen niku apa tau latihan napa Pak? Lingsir wengi itu kula nyobi nggih. Oh, sakarmu. Ya. Nggih ngangge bawa mboten. Nganggo bawa.
ngir baten. Ya. Sekarang kula Iya. Mong sliramu, mau nduk wis durung ya? Empon rampung. Oh, ora krasa ya. Dalang ngrasake kok kon krasa. Ah wis ora iso dirasake. Apa iya? Ora kendo, candangi to. Nawani aku. Iya. Ya, mangga. Pembeli meler ya. Oh lah, dilap. Adem milih dhewe ra krasa ya. Lah ya nek gawane kaya ngene wong aku ki nek awan paras nek bengi ngene iki mesti tentrap-tentrup kok. Mergo adem kok. Dilap nganggo tisu. Ngene iki pon nganggo tisu. Heeh, ngono. Biasane nyok keraket tisune. Ayo guys diteruske ya. Napa nggih? Oh, biasane to. Niki mboten e. Ya berarti apik tisune kuwi. Aku kae sok ngono kuwi lho, piye iki aku ngono. Jenengan cak ngelapi. Gawe sangeme ora. Pripun ta? Ora. Wong aku ora meler kok. Iya.
Lah kowe ora iso ngimbangi kendhange kowe. Lah aku ora iso bingung tak ngono piye ya. Lah wong ming kuwi ping jogetan reyok kok. Nek ra ki pripun Ya joget? men tak gundang tak blang trang tung blang ngono kuwi ming gerak awakmu men padha dimbangi to. Pengendange tangane nganti semplok-semplok kok. Semplak. Lah nek joget piye mantuk-mantuk tok. Mantuk-mantuk tok piye kok njur mantuk-mantuk tok ora. Yo liyane ora obah mantuk-mantuk tok. Lah pas lek ngepaske niku lho jogetan iki kula nang paham e. Asa dipaske engko pas dhewe. Dalang iki saru. Ora wae kok ya. Yo, mangga teruske. Nan. Obah-obah pundake tok. Ya mesti obah mbangane ora. Kowe iki mulane tak kon olahraga men awakmu ramping. Kowe iki nek awake ramping ayu, ngandhu awake gedublah semono wis. Nek ngene iki mboten ayu to? Ora. Terus Ayo dicilikke sithik. Lah wong lengenmu sak kempolku ngono kok. Iya. Nek nganggo kaos kakiku dienggo lengen cukup kuwi. Ya ora apa-apa ya mak iya. Sinden subur ya wis ngono kuwi nak. Iya. Kepomo wis apa-apa ana dadine ya wis urip ki mung kari kepenak ya dirasake.